Ya, saudara, ingat, jangan lupa subscribe ya. Bayar. Halo. Sampai kucun. Apa itu? Dari koperasi mau melakukan penagihan. Koperasi iki bayar utang iki. Wong turu. Wah, mosok turu kok omong jabisi aku terang ini. Kan jelas di video ya kan belum metu bayar utang. Nah, orang ini kurang bakal metu. Woi, iki ono promo gedhen wae 17-an. Ndang metu gage. Halo, wah, promo. Wah, gatok iki gawe karo 17-an iki. Iki ono promo utang 1 miliar, cashback tekan 3 miliar. Yo saya tak buka dong. Lah, wonge wis mulai. Aku sih Jun mangel lu ngajun. Aku. Yo saya tak buka tau. Oke, sorry. Bang Tolu. Aku. Yo saya tak buka tau. Aku. Halo, wa, ana promo. Wah, gatok iki. Cewek iki. Ya masih, aku jalanin. Action. Halo, wah, promo. Wah, atau ini kayaknya ada 11-an nih. Yuk, action. Iki orang utang 1 miliar. Kas bengkeku tekan 3 miliaran. Nah, gelem piye?